Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini terjadi pembantaian lur, timbak dibantai garangan lebih baik tak bantai dewe. Lagi rencana kok arep tak panggang lur, timbak dipangan garangan enak dipanggang. Iki lagi proses pembubutan alias ngresiki ulune, aja dipangan katulune ora enak lur, mengko ngleleki guyon lur. Lagi sak durunge wis disiram banyu panas terus lagi di apa kuwi dikletheki nggon sikil-sikil ceker segupak telek ngene iki lho. Pembersihan selesai, tahap selanjutnya gawe bumbu-bumbune tumbar, bawang, miri karo lombok kayak rawit kayak gede ya lur. Fungsine segede iki gen abang apik. Lah seterusnya dikongso kayak banyu. Lah nek wis dadi jenenge ngentel terus langsung wae di apa kuwi disiram ning nggon panggange, terus karo dikekne ndur geni sisan ngene iki lur. Lah sambil sesekali disiramne nunggu sampai kuning. Iki mau tak kukus ya lur, panggange dadi wis mateng gur garek apa jenenge mateng nih bumbune niki. Ngenteni panggange kuning. Lah iki jerohane arep tak bothok lur. Nek jaman cilik aku dek ijek enek kondangan nyang-nyangan jenenge selikuran kae, saya tak senengi bothoke jeroan ngene iki pedes-pedes legi ngono lur. Lah bumbune tumbar, bawang, brambang, lombok karo kayak gula saidik terus dibungkus. Lah iki pitike sitok mau dadi 3 bungkus, dadi lumayan lur, engko kenek nggo batur panggangku. Lah langsung wae iki dia apa jenenge dikukus. Mari-mari panggange wis mateng, bothoke sisan ya wis mateng, iki ditambahi apa jenenge pecel lur.